minangka dados duta pamungkas saking Kadang kula Pandhawa. Mila kula wangsul kedah pikantuk damel. Paduka Yayi Prabu sampun paring dawuh menawi Ngamarta dalah Praja Ngastina badhe dipun wangsulaken dhateng Kadang Paduka Pandhawa. Yayi, keparenga Paduka tapak asma. Menika minangka dados gondhelan kula. Wangsul kula atur katerangan dhateng Kadang kula Pandhawa wonten Wirata mangke, Yayi. Duryudana dudu bayi. Kula dudu bocah wingi sore sing mau mangan didulang mlaku dituntun. Ora Bu. Wonten menapa? Nalika wau ngajeng kula matur menawi Ngamarta Ngastina badhe kula wangsulaken Pandhawa. Menika nembe pemanggih kula piyambak. Kula kengetan bilih Kadang kula menika mboten sekedhik. Cacahipun 100. Menika ugi anggadhahi wewenang bab perkawis negari Ngastina kalebet Paman Sengkuni. Lajeng kersa Paduka kados pundi, Yayi? Paman Sengkuni wonten dawuh sinuwun. Kepiye lamun ta Praja Ngastina nang Ngamarta dijaluk Pandhawa? Sinuwun kula mboten badhe matur kathah-kathah. Namung kula badhe atur paralambang kemawon. Paralambang apa kepareng mirsani sinuwun? Sira paman nggawa gedhang. Iye. Tok gawe apa? Sinuwun. Keparenga Paduka nekseni. Kula lila Ngamarta Ngastina dipun wangsulaken Pandhawa menawi kula sampun kados wujud gedhang ingkang kula onceki menika sinuwun. Wah. Paduka Prabu sampun pirsa piyambak. Menika nembe Paman Sengkuni tasih kathah kadang-kadang kula ingkang badhe kula kanthi tetimbangan. Yayi Dursasana maju rene. Kepriye lamun ta negara Ngastina Ngamarta dijaluk Pandhawa? Kula badhe atur perlambang sinuwun. Sinuwun. Yayi Dursasana apa? Anakku kok le. Dursasana sing kendel le. Kowe anakku. Nggih. Kula mboten badhe matur menapa-menapa. Namung kepareng Paduka Kakang Prabu nekseni atur kula. Ngastina Ngamarta wangsul dhateng Pandhawa kenging menawi Dursasana sampun saged wujud kados panggang ayam ingkang kula poteng-poteng menika kobra. Weh! Lah! Koko Prabu sampun pirsa piyambak. Paduka Koko Prabu sampun pirsa piyambak prasetyanipun Kadang kula saha Paman Sengkuni. Menika sampun namakili dhateng kadang-kadang kula sanesipun. Kula ugi namung hangrangkani pikajengipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ngastina Ngamarta wangsul dhateng tanganipun Pandhawa. Menawi nyawa sampun pisah kaliyan raga kula. Lho, Wayah Prabu. Agyatri sang kapirangu rinanggul kinembet kempit. Koser nening bawana. Oh
ya situ kang enes sing tias ya situ kang kudu garing wah lah kok ngono tembungmu wayah Prabu sira sawening Narendra kena kanggo tepa patuladaning para kang ngadhep iki lah kok malah rembugmu ngayawara tanpa tata krama ki piye to sing tok adhep iki sapa kabeh sing lenggah iki padha nekseni marang ucapmu yen kowe mbalekke Praja Ngastina lan ngamarta marang Pandhawa lah kok terus leda-lede kaya ngono ki piye to mongko sing nekseni ora mung menungsa pukulan Bathara Narada lan para kadange dewa pisan uga padha melu nekseni Kurwati luwih-luwih tembungmu mau uga disekseni dening batinmu dhewe. Lah kok penak temen kowe ngapusi karo batinmu dhewe Kurupati. Wah, sampeyan ora perlu kokean wus. Bakune Ngastina Ngamarta, kula wangsul iki Pandhawa yen wis tugel bulune Kurupati. Tak andemi, kula andemi, tak sekseni. Waduh. Perban. Penemban kados pundi menika penemban kepareng paduka jabel ora usah dijabel ora mandi Ger aku iki rak mung nekseni to mongko Kurupati wis sumpah negara Ngastina Ngamarta bakal dibalekake Pandhawa yen wis tugel gulune Kurupati inggih penemban kula kertos. Namung menawi ngantos mangke kedadosan kados pundi wis mbok menawa putuku Duryudana wis duwe pitung dhewe malah kepara ndak wawas pendhapa Ngastina wis ora patut nganggo pendhita patut ya ben diseni karo wong bedigasan barang wis ora ning gunane pun yang bakal kondur marang pertantang kondo. Wonten menapa Rama? Anu nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Sejatosipun pun Rama menika sampun nilar dangu negari Mandaraka. Mongko ancas kula saking Mandaraka dumugi Ngastina menika namung badhe mertui anak kula tuwin mantu kula. Nggih. Babar kawis menika sejatosipun pun Rama mboten badhe tumut-tumut. Malah kula radi kalepian. Menawi kula nilar negari Mandaraka kedangon kok kirang prayogi badhe kundur inggih monggo ora mau ngopo monggo mang bali ora apa-apa. Duryudana. Pripun? Anu badan kula radi greges-greges nggih. Kala wau sowan wonten Ngastina kula kejawan. Gawe kula mboten beto salin. Arep sampeyan pripun? Anu kula kepeksa nyuwun idi langkung rumiyin. Ajeng mulih. Nggih. Menawi kedangon anyep mengke malah saya saged dados angin duduk. Pun yen sampeyan murih pamit nggih kepareng kula nyuwun pamit nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Yayi Duryudana
kepareng paduka Yayi Duryudana enggal tapak asma Nawala kekancingan minangka cihna negaring Astina tuwin ngamarta dipun konduraken dhateng kadang kula Pandhawa. Sampeyan iki aja mbulan baleni tembung. Ngerti ora? Ora perlu sampeyan mbulan baleni tembung. Jlehi bakune Ngastina ngamarta tak kukuhi. Ijen tanpa wang menggih nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna mapan haning Pandhawa Ngastina. Ing mangke patih Harya Sengkuni giya paring sasmita dhateng Raden Kartamarma. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin ing mangketa Kartamarma kadangmu padha warahan den becik padha mendem baris-baris kang prayitna ngati-ati aja saranta yen sekirane wis elena Prabu Kresna tumuli tumpesen bebarengan sabab wis genah dheweke pengawak Pandhawa kang ora wurung dadi musuh royok kinarubut sangya para Kurawa nenggih nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna sakala yayah duka sinipi nyampe panah Kyai Kesawa Gya Triwikrama dadya yaksa sak gunung Mahameru gedhene. Oh, yo. Raya. Hey!
Yo, raya. Yo. Raya, yo. Yo, raya, yo. Yo. Ayo, raya. Yo, sing akeh, yo. Raya, yo. Yo. Hey! Yo. Gendang semono gedene iki ene apa? Urucaten Bramantya kita jan Narayana. Narayana gawe gara-gara ning Astina. Bareng wis gelem nesu nyampe Kiai Kesa lah kok terus ndelonteng semono gedene iki. Mangka jeneng kita Narayana ki nek wis Triwikrama jata ngukut Praja Ngastina. Nguntal jagat kelakon. Ning jeneng kita kudu eling Narayana. Jangka Baratayuda kudu dadi. Inggih Pukulun. Anggen kula Triwikrama menika kala wau sejatosipun namung ngudi mergi. Supados kula saged uwal saking cengkermaning Kurawa Pukulun. Oh, ngono ta? Inggih. Ya. Namun ta kaya mangkono. Wis ora ana kang bisa disaranani. Jangkane jagat kudu dumadi perang Baratayuda Jaya Binangun. Jeneng kita ya Bayana Wirata sak dadi pengarep-arepe Kadang Pandhawa kudu ngestake dawuh Pukulun. Dikira kang bala tumingal atambo samya medali lir katet wilanting ganda kayuweng manguntang niti benjang sangat simicil lati nyong daliwus kutha Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambak boyo wah jajalanat pawongan gemaib wah Setyaki ngatasé dadi kusir kali petitha-petithi sajak kaya wong sugi-sugiya sajak kaya wong ora kecingkrangan uripmu jegang ning dhuwur kereta udat-udut ya nek tuku ya ora tuku ya mung jatah nek antene sapa-sapa ditawani parang ditawake nek kancane
Ah, kemlinthi wis Tiaki. Tak lenok gedhe komburi mbok dadimu e. Mangkang grosur sumbar ngarane ngajurit kang guru kangsa tetek kaya butula war panjriting turagesti ora kata ingkang Waca layu sabe oh Kirike gak dibelah cah. Yo trambul. Lah. Wis dhuwur iki aku wisan. Kowe iki ngopo? Wah, ngadeg ora usah mubeng-mubeng. Matamu sing mubeng. Oh. Bae mripaku ta. Mula disawang kaya ngiwonengen. Keduren. Tiaki. Kakang Bore Sarawawa. Morang tata nglimpe saka mburi. Ora ene wong nglimpe. Olehmu gemaip kuwi lho, olehmu gleleng kuwi lho sajak nyerik-nyerik aku. Petita-petiti brengose diplintir sampirke kuping kiwa tengen. Dadi apa kowe, Gus? Hah? Dadi apa dul kowe iki? Karepmu apa? Ora ayo cucukno olehmu gleleng kuwi. Mara diake matna sastra jendramu. Bareng Jawa lho perang lho piye to kok ora perang iki. Aku suwe ora perang iki. Kepengin aku ngantemi wong sing sak kayange. Yen pancen ku arep jarak Setyaki mara kage coban. Remet dadi klareng apa-apa kowe wong bungke kakek.
sing sayanganmu kowe. Hei! Ah. Hop! Wait, guys. Wait, wait, hey, hey, wait! Hey! Ah. Ah! Ah! Wait! Ah! Hot! Ah! Yeah! Hop! Hop! Wait! Hop! Jarwe! No, iki jalukmu. Oh! Hop! Iya! Oh! Ai! Ah! Saya! Hey! Halo, Bambu! Halo, Bambu! Yeah! As. Ayo yo. Ayo. Ayo. Ayo yo. Yo. Ayo yo. Wait, wait, Yan. Yan. Oh, oh, hey. Yo, hey. Wait. Wait, Yan. Ya. Oh, oh. Hey, kayak, hey. Oh. Yo, hey. Hey, hey, out! Oh, hey, mati aku! Wait, macetnya! Masa yo! Hey! Aduh, aduh. Ngombe di, Warti! Entek di! Yeah! Eh! Udah cegah! Iki jalur awal! Usiar! Wait! Median! Ya! Aduh! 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 Wah! Hei! Ah! Hei! Hei! Oh! Oh! Wait! Aduh! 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 Ayo! Ayo! Oh! Wait! Wah! Wait! Arat. Alah yo. Wardi. Ngombe di. Sabar, sabar, sabar. Udah nanti. Bebas, bebas, ya bos. Ayo. Ayo. Tamanku tak jalan oleh. Becak, oh becak. Kau naik ke? Apa kang katon iki le? Tiban binti pecah blasmu weh.
yani gibeng pecah ndasmu. Cobanen. Wah. Ya. Wah, arat. Hop. Wah, nganti bengong ning kuping. Hop. Oh. Hop. Hop, hop, hei. Wih. Oh, wih. Oh. Bejar kowe. Aja tak bisa aku wae. Aku ya wae. Setyaki. Wonten dawuh. Meneng. Nggih. Tresno iki. Gentho elek. Rampok begal kecu. Narayana. Parek. Ora trimo. Diem. Meneng. Sampai anu dilok ing ngotor meneng wae. Wis ta meneng kok. Buris rawa. Hah, ngono coba. Hah. Oh. Iya. Layak kok. Coba kowe. Hah. Ditutupi layak Boris Rawa ora perlu tok ladeni ngejak apa kowe ayo gelut karo aku apa ayo masuk mentelek matane mentelek iki sapa bocah iki rek geling-geling iki pira 5 ngawur 1 oh matane wis balik ngono doyan aku nek ngene iki aku nek rung diseret ngono kae aku rung lega iya Tyaki wonten dawuh kowe sing sareh nggih ora perlu tok ladeni upama tok ladenana kowe menang ora kondang kalah jereng wirang ning rak marem lho iya ora perkara mareme ning kaprawiranmu kudu diudi aja kok kaya rembug kaya wayang ning rembugan ae ayo meneng ora kok senengane ngaruh biru lho upama dadi Bandayuda tenan kahanane Burisrawa ora kaya ngene apa kowe wani wani mawon kula wani aku ya wani iya aku ngerti wis yen pancen mengkono serantekno ana wektu dina kang prayoga kanggo tetandhingan ing antarane Burisrawa karo Setyaki Seksenana besok tumapaking perang gedhe Bratayuda aja keliya musuhmu kejaba Setyaki Buris tak enteni le Tadi Bratayuda iki ben apa to jane? Gawe gelo wae. Ratune aku apa kowe? Kula anu sampean. Wong senengane nyanyah-nyunyah ora genah. Tyaki wonten dawuh. Sarantekna sawetara. Sira perlu tak babari wektu dina iki Bratayuda dadi Tyaki. Ngaten kok Prabu. Iya. Bratayuda dadi ya mung nalika ingsun munggah marang Siti Hinggil Praja Ngastina ora ana pasebane Yayi Prabu Karna. Ndak lawas saka kadawan nitik saka tipaking roda kreta iki mbok menawa
titianing Yayi Karna. Ayo ndak kanthi mbujung lan nyegat marang titianing Yayi Karna. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Yayi Kendel Yayi Yayi Karna Kendel oh Kendel dhisik Yayi manguning diasmung winangun hening manung sunging nala mung sik kewala dundase rak ya wis padha petahe. Buta kaya ngene kok yaene metu. Ora mesake ndarane. Ndi, buta liyane tokno kabeh kene. O ae. Yan. Ndi tunggale. Tak isan butane. Ana mung sithik-sithik nanggung. Ditokke sing sak akeh-akeh. Mumpung o ae. Tunggale ndi? Ora dingenekke kok merem. Santai-santai wae. Ayo. Butane wah awak kuning. Wah anyar mane mandes ah. Weh, iki malah tae maneh-maneh iki. Wis ngeki hiburan aku.
Wis kowe ora arep tak pateni wis tak ngono bae. Tak pujekke tambah gedhe sirahmu. Wis iso nyeneng-nyenengke aku. Wis kana bali kowe tembang tekan kene tak pateni. Aku bali nyanyuk nitakmu. Yo bali jadi ditabuhi. Heeh. Ya wis kana ndang kowe ditabuhi arep bali kok yo. Ngores seneng aku iki. Iki kon minggat malah teko nggawa ingon. Butonipun telas. Sajake ana dengkote. Hei! Ah! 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 Ilu-ilu panas pati jem setan beri parayangan jerangkong gendong warudoyong kelek-kelek balung atanda ladalah ana pawongan bagus lumaku ijen mlebu madyaning wana. Wah, marang aku kowe sapa? Bali takon buta sapa kang dadi aranmu? Aku Kala Srenggi. Balik kowe sapa? Irawan kang dadi kekasihku. Ah, ora sah kowe ngawu gawar. Ora perlu kowe dadak ngaku aku. Ya sabab ndak cocokake kelawan kahanan. Nggone sak lumahing bumi sakureping langit ora ana wong bagus sing kaya kowe. Mongko kang kondang wong bagus sak ngalam donya kuwi kan dadi incraku. Kowe mesti panengah Pandhawa sing jeneng Janaka. Aja ngawu gawar. Rama Janaka kuwi kang dadi sudarmaku. Ora usah kowe dadak selak. Bagus tanpa cacat kuwi sing jeneng Janaka ya kowe kuwi. Lamun to si ora bakal ngopadi Rama Janaka duwe karep aku arep nglebur centang males marang sedane Kanjeng Rama Jatha Gimbal. Biyen sing mateni kowe Janaka, aku dudu Janaka. Kowe mesti ngawu gawar. Bareng aku wis ngerti marang blegermu banjur kowe ngaku aku dudu Janaka mergo kowe wedi marang kekuatanku. Mara sumingkira sapa wae kang bakal ngrasani Kanjeng Rama Janaka irawan kang dadi musuh. Kowe Janaka tetep Janaka. Mara maju ora tadah cara masa gaglak limpamu kowe.
Orat Bandalapati nenggih Sangkala Srenggi kang arsa ngetok karo Sang Bandayuda mewah Bambang Irawan Sakala jangganing Raden Irawan denakep dening Kala Srenggi ing mangke astanira ingkang kanan sigra hangunus curiga minangka dadya sarana kasudukaken wonten padaring Sangkala Srenggi dadya pejah kapisanan pejahing Sangkala Srenggi pejah sampyuh kalian Bambang Irawan. Piye tro alah piye to mama ditut awake dhewe kok malah kaya ngono kene lho matane iki lho bose nang kono Pak piye to Pak alah mama iki mau ngimpi apa ya nek buta rumah saku butane wis entek lha kok malah ono buta ireng nyegat ayo tro dirukti bendaramu bablas Nyang Wirata atur wuning marang Pepunden Pandhawa, Tru. Oh, lakon. Gendang semono gedene iki ene apa? Urucaten Bramantya kita Dereng Narayana. Narayana gawe gara-gara ning Ngastina. Bareng wis gelem nesu nyampe Kyai Kesa lah kok terus ndelondeng semono gedene iki. Mangka jeneng kita Narayana ki nek wis triwikrama jata ngukut Praja Ngastina. Nguntal jagat kelakon. Ning jeneng kita kudu eling Narayana. Jangka Baratayuda kudu dadi. Inggih Pukulun. Anggen kula triwikrama menika kala wau sejatosipun namung ngudi mergi. Supados kula saged uwal saking cengkermaning Kurawa Pukulun. Oh, ngono ta? Inggih. Ya. Namung ta kaya mangkono. Wis ora ana kang bisa disaranani. Jangkane jagat kudu dumadi perang Baratayuda Jaya Binangun. Jeneng kita ya Bayono Wirata sing dadi pengarep-arepe Kadang Pandhawa lho ngestake dawuh Pukulun.
Sikra kang bala tumingal atambo samya medali lir katet wilanting ganda kayuweng manguncang niti benjang sangat simicil lati nyong daliwus kutha Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambak boyo wah jajalanat pawongan gemaib wah Setyaki ngatasé dadi kusir oleh petitha-petithi sajak kaya wong sugi-sugiya sajak kaya wong ora kecingkrangan uripmu jegang ning dhuwur kereta udat-udut ya nek tuku ya ora tuku ya mung jatah nek andene sapa-sapa ditawani parat ditawake nek kancane wah kemlinthi wis Tyaki tak lenok gedhe kombure mbok dadimu mangkang grosro sumbar ngarane ngajurit kang guru kangsa tetek kaya butula war panjriting turagesti rangata ingkang Waca layu sabe oh
Kirike gak dibeleh cah. Yo trambul. Lah wis dhuwur iki aku wisan. Kowe iki ngopo? Wah, ngadeg ora usah mubeng-mubeng. Matamu sing mubeng lho. Oh. Bae mripatku ta. Mula disawang kaya ngiwonengen. Ya dhuwuren. Tiaki. Kakang Bore Sarawa apa? Morang tata nglimpe saka mburi. Ora ene wong nglimpe. Olehmu gemaip kuwi lho, olehmu gleleng kuwi lho sajak nyerik-nyerik aku. Petita-petiti brengose diplintir sampirke kuping kiwa tengen. Dadi apa kowe, Gus? Hah? Dadi apa dul kowe iki? Karep ngopo? Ora ayo cucukno olehmu gleleng kuwi. Mara diake matna sastra jendramu. Bar ngejawu Lho perang lho piye to kok ora perang? Aku kok suwe ora perang iki. Kepengin aku ngantemi wong sing sak kayange. yen pancen ku arep jarak Setyaki mara gage coban. Remet dadi kelaring apa-apa kowe wong bungke kakek. Ayo. Ayo apa kasih sayangu kowe? Hei! Hop! Wait, yan! Wait!
Arat. Alah yo. Kardi. Ngombe di. Sabar, sabar, sabar. Ulah nanti. Oke bos, siap bos. Ayo. Amanku tak jano le. Becak, oh becak. Kau naik ke? Apa kang katon iki le? Teban binti pecah blasmu weh. Ngendani gibeng pecah dasmu. Coba. Wah. Ya. Wah, arat. Hop. Wah, ngambil bengong ning kuping. Hop. Oh, oh. Hop. Hop, hop, hey. Wih, oh, wih, oh. Wah, jar kowe. Aja tak bisa aku wae ni. Aku ya wae iki. Setyaki. Wonten dawuh. Meneng. Nggih. Tresno iki. Gentho elek. Rampok begal kecu. Narayana. Parek. Ora trimo. Meneng. Sampai anu delok ing ngotor meneng wae. Wis ta meneng. Buris rawa. Hah, ngono coba. Hah. Oh. Iya. Layak kok. Coba kowe. Hah. Ditutupi layak to layak Boris Rawa ora perlu tok ladeni ngejak apa kowe ayo gelut karo aku apa ayo masuk menteleng matane menteleng menteleng iki sapa tadi rek geling-geling iki pira 5 ngawur 1 oh matane wis balik ngono
Jek doyan aku nek ngene iki. Aku nek rung diseret ngono kae aku rung lega. Iya. Syaki, wonten dawuh kowe sing sareh. Nggih. Ora perlu tok ladeni. Upama tok ladenana kowe menang ora kondang kalah jereng wirang ning rak marem. Lho. Iya. Ora perkara mareme. Ning kaprawiranmu kudu diudi. Aja kok kaya rembug kaya wayang rembugan ae. Ayo. Meneng ora? Kok senengane ngaru biru. Loh, upama dadi Bandayuda tenan kahanane Burisrawa ora kaya ngene. Apa kowe wani? Wani mawon. Kula wani. Aku ya wani. Iya, aku ngerti. Wis yen pancen mengkono serantekno. Ana wektu dina kang prayoga kanggo tetandhingan ing antarane Burisrawa karo Setyaki. Seksenana, besok tumapaking perang gedhe Bratayuda. Aja keliya mungsuhmu kejaba Setyaki, Buris. Tak enteni le. Tadi Bratayuda iki ben apa to jan? Gawe gelo wae. Ratune aku apa kowe? Kula anu sampean. Wong senengane nyanyah-nyunyah ora genah. Yaki wonten dawuh. Sarantekna sawetara. Sira perlu tak babari wektu dina iki Bratayuda dadi Setyaki. Ngaten kula Prabu. Iya. Bratayuda dadi ya mung nalika ingsun munggah marang Siti Hinggil Praja Ngastina ora ana pasebane Yayi Prabu Karna. Ndak lawas saka kadowan nitik saka tipaking roda kreta iki mbok menawa